Lapo? Ayo, aku tak kira nek bringos. Si upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok po? Ayo ben sak karepku tak kerok sak karepku rasa karepku kok. Wong namu tok kerok ora ngomong aku kok. Nanti aku ora ndek bringos. Ayo mak aku meng ngomong kok. Ora ndek bringos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya, senar. Aku rasanya kaya mau mengarang-arang podo lanang dulu, nak datunya. Ben apa nih dikerok? Ya ben apa? Ya, bagus lah. Kene tak sempet ke? Gak. Lah apa? Mohon. Gak lah. Martok nyunyok ke cangkem gue mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Ini saya buka sama ini. Oh, iya. Mula ya mak, this is on the table. Ya, table kok table. Aku biasa nak motong tu. This is a char, kacar. Terus kau metu aku. Ya. Apa-apa esok mai orang gua Inggris sih kok aku. Ya, apa-apa ya mak. Matur sembah dulu tanpa Mbak Agnes Siananda Sari Nuringtyas. Ya. Kecoba so, kuya keh banget nak sing nyuwun lagu Lumandar WA. Ya. Odo nyuwun lagu, ya mah matur sembah nyuwun. Waduh, ono sing ngalem. Ya. Wah Mbak Tatin kelihatan cantik. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Ya. Asli kira goro aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Loh. Josok ngono to mah. Iki tenan kok no. Ya matur suwun. Matur suwun ki oke banget sing nyuwun lali janjine ya podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembahan ayo Mbak Ika Suwesti katuran Jemeneng. Ya Mbak Ika Suwesti nglagoke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane kubuk asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya nggo Tatin. Tatin kok golek liyane. Ya lali janji napa-apa. Ayu, ayu mengko. Oh, ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke. Ya. Cara apa-apa entek iki panganan ya gablas. Ya, ora apa-apa. Ya iki. Podang kuning. Ngono, Mbak Ika saka Tanjung Sari iki no. Ya. Cerak ya, Mbak. Heh? Cerak, Pak. Bu cerak mau malah cerak sekolah gitu, nggih. Nggih. Ana sekolah Blekonang iki kok malah limune ado. Nggih. Blekonang. Nggih, sami. Iya, ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun pirsa, Pak. Plosone pundi? Lah riku niku lho. Niku kali rong pung tok. Ah iya. Sak kayange. Iya. Kamu ni rong puntur, telung gunung eh. Dan orang gunung. Lah bonus nari, malah tu bonus. Iya, telung puntur eh. Aku yo lepas bulan, pintar puntur mulai pak, tiga puntur, okey, matur nuwun. Mula biasanya mingkali puntur, aku yo. Iya. Rong puntur rantai rong. Rantai. Iya. Kano, bodang kuning. Bawani bodang. Bawani. Nadian wujud temong paksi. Oh, nadian wujud temong paksi. Kalau misalnya ini paksi larang ini jamak-jamak lho, manuk ini ucah-ucah ini luar biasa. Cak rawa wis monas yuta wis unine sedilo-sedilo. Cak rawa murai batu ini munisi titik wis hitung juta, puluh juta. Ngon ya mak. Aku ngingu biyo ini malah. Iya. Maunya dek rum tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sino. Waduh. Biyo. Biyo, bareng tak tinggal lunga di Jakarta seminggu tak deleke kamar mandi. Iya. Sini ngomah ming bujuku tak. Mm-mm. Aku mulai ki ming nyuara. Saget. Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngrungokke apa kuwi? Biyo iki ngrungokke apa ya? Angger tak petet iki ora asalamualaikum ora ning.
Barang bojoku ning kamar mandi kok nangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Nek yo pancen bener iku mah. Ngetoke dube yo kok kene wingi meng cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Omongan penting ngono kuwi sesuk ki nang rumah gamelane aku. Yo yo tak tutke iki arep ning kamar mandi aku ning ngarep lawang kene. Mas, mana coro? Ya, tak singkir ke, terus lawangnya dinep. Baru itu sama suara, shhh, aku weh. Terus lunga. Bojoku bengok-bengok, mas, ada kelabang malah lunga. Lah, aku takkan lunga kok, sini kok lunga siapa? Lah, ngomong, shhh, mana siapa aku? Iya. Dos riuning. Lah iya. Neno-neno. Mas wingkan kula lana. Golek isi podang. Golek isi podang kuning. Neno, neno. Ibu bunga ingatiku. Lelo, lelo. Nyanding. Nyanding. Bisa dati tombo Mangga iso awan ning omah wis ora krasa. Oh,
manis e ibu muka Podang kuning jan opo-opo saiki dadi lagu ya nak. Iya. Podang kuning. Maune diawali saka cecak rawa ku ya termasuk manuk. Iya. Aku esuk arep gawe trotokan gacor. Oh iya. Nana wis mang wis matek aji gawe lagu wis. Iya. Trotokan gacor. Trotokan gacor aja kuwatir nak. Iya. Sotak. Pasarke mak wis pokoke tak karang dhewe, tak rekam dhewe, tak dol dhewe, tak tuku dhewe. Iya. Padha wae ora semebar ya. Ha iya, tanggu dhewe kok ana mingan. Yo. Yo, kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya. Iya. Mbak Tatin, Mbak Tatin monggo jumeneng Mbak Tatin. Nah, wah edan. Kaya putri Indonesia kaya lho, selayarnya dicopot sik deleke terus jemeneng. Yeh, medun weh ngoreke jagat kan. Iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. Iya, 5. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter, ini kurang gempa lho. Oh berarti rung tsunami. Aja, aja. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Iya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku enten apa mawon? Heh? Ora ana, kowe arep njaluk apa? Asbab ana. Ki kesenenganmu, Nyong. Kok kesenenganku? Jebok. Ada kowe sapi. Nah iya, sapi sakowe iki jelas payu sok idul ada. Lah iya, wis aku wis aman kok, wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondange Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke grotin iwake iki ora kowe. Iya. Dene soalnya aku nek karo Tatin terkenal, duneke dalang pelit, duneke dalang cethil nek nyuguh-nyuguh ming gule kobis. Iya. Ini dek nyoba gamelan ya, wis tak share neng gon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelok iki apa iki? Iki wak wudu aku. Dek iki menang wae ora saka mentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 wae sin anu penabu 26 sinden. 12 wae tak beleke pitik 6. Wo. Gon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta ora ngerti pitik lho iki. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa iki? Glepung tak. Wah, ya cenceng ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lha iki. Oh, cangkak tangkat kancane wis do mangan nganti dok. Saking enake. Lah iya mboten lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguhi mak. Lah wis tak mangan sebulane lha endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa iki cangkemmu. Kulo sik ora tau mangan iwak iki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuke ora tak pethil karo dodo mentro. Nang tengen sebelah pundi to? Ning ngarep kae lho. Aku meng ngurus gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah iki iki gudang to? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dite kula. Oh greming siti nggo rebutan karo sindet-sindet. Lah iki keren barangnya aku ora weruh nang endi. Ayo. Ayo wis ora tak bahas kok aku elek meneh kok. Iya, aku ganti diarani dalang gule kobis mangkel mangkel. Iya. Ono sing komentar barang neng Facebook ono pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu ya. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Pak.
Kira aku nyolong rotiku tak bisa ngunin gresik mau bengi toh. Ya Ben, nera dicolong ini pengaruh di pangan dewe. Apa? Aku timnya di sanggup pak. Jaluk sanggupnya aku ramangan segogi, jaluk roti ini. Oke, baru tak buka takut segi rotiku kabeh. Roti suguan. Wah, mula kok ludes. Mula pake latihan kok. Bawa tas nih, jaluknya tas gede di lempet. Seneni yang ngewoke. Apa? Dure buku bengi soal tas gede. Ngewoke meninya iki ratin ada di pangan ngono iki. Basa digawa saiki muni digawa. Lha piye? Nembung ra apa-apa ta wong Jawa iki tembunge Pak niku lho betane sangu ta Gresik. Ya ora apa-apa lha aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak padan. Lah ngono iki sing maem sapa? Jenengan tak, ayo bali nang jenengan meneh kok aku wis do menggawake jenengan berarti. Ancuk apa ajar ijol ya? Jale ijol ya lah popo. Oh, kowe ngunek-unek ki dalang ki efek ki koyo ngene ki. Iki azabe dalange pelik. Azab dasmu kuwi kok. Hati yang ini bantre ramong ini bahas roti lho, kok orang bahas liane. Ya men kok ya, aku selalu mangkel kok. Ya, merkane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, kan biyen aku selalu yoga iki nomor 1 mergo yoga iki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kono kanca-kanca. Mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dicetek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Oh, kowe iki ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, gudangan nggih. Apa suwiriwak? Suwiriwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik lu sinden-sinden iki. Kowe ngidup dhisik ya ora gelem gawe mesti engko ndak sak iwak entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula ming kemarin gudangan we asin pol wi wis niku tok. Apa ya dilongi asine? Lali ngelongi piye? Ya carane dikum lagi dipangan. Pajake sapi. Pokoknya nyengit ora. Iya. Senengane kok. Iya. Sing iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh, berarti rewangku. Rewangku wis umur suwi dakwa njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem ngarep sing ngrebat iki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebat kuwi pancen omah wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak Mbak Suwi. Sing mbakku aku wis buktekne nek aku kuwi wong tanggung jawab. Yo panjen yo bener kok ya, Mas. Sesuk menehi dinyatakke. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang tak. Kulo blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Paling aku ora nyuguh. Hah? Nah, tenang ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting ora usah tak omongke piyai penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning budek. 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 Ternyata nek iki mau aku omong seru ya kowe. Ai. Ya, wong itu. Lah iki krungu ning jelaske, ha? Ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi ya. Iya. Krungu. Perlu ya mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek saniki lirih-lirih ya. Aku batin luwo cah iki tenan. Budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik. Sing wingi ning apa? Wayahe. Eh? Nah, ngantuk lah. Lah iki kan ngomong apa? Lho, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Apa nggih? Lah iya aku iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi ora kuwi senengane gedun-gedune sing ngarang ora. Lu ngarang kuwi anggap angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ngomongne ciloko. Sekarang sing Mas Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender iki sing aran bawane ora. Yo, aja nganti leru cakepane. Lah napa nek leru? Awak iki ndak narawi. Eh? Hei. Piye? Piye ngopo? Ngomong apa?
aku kira ngomong apa-apa meng gawe wis kayak dimulai ngono kok, meng. Lah koyo omong e. Ora wae kok. Tina Minggu Kanta dan iki nyemot rek rokok iku anggar aja sama-sama. Kene tak semeke. Pak Kodho. Ayo godak gelandi ngene iki. Senengane do mbede. Aiya. Kenapa? Eng napa? Nek selama. Napa ne? Rambute alis lho, mak kritik-kritik. Oh, tak kira nganone. Oh, kuwi calon elek to. Napa lho? Nganune iki diomongne. Sing jeneng anu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ora basa nganggo tembung anu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong namung tok kerok ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek bringos. Ayo mak aku ngomong kok. Orang di pringos ya ratak kerok. Iya wis tenan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben apa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngopo? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyuke cangkemku mesti. Gak ngerti. Mesti. Enak sampe Pak Amri. Oh. Iya. Ya. Tina muni ngaya warat. Asli nenek gelem rungokke no. Iya. Sing lucu iki ora mung mlimbok cange lho. Ya agakku nek komentar lucu-lucu. Cinta ta? Ora kae sing ngono kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ya baru omong lho. Mun jeneng dalan tol kuwi ya ngene kuwi ya ora. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki baru omong kok. Kowe lho, kok ora ngge tau pas bareng niku. Dadi Pak Senowo nggo macan ta iki? Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang yo. Asopire wedi kok. Mobile digerke iki mesine rada nyuwara ya, Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis ngakono to dilakoki ngono. Andrea. Ya. Si ngejak sing ngenong loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinta. Kacamata ngadeg gomber iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu. Apa untune ya? Lah, aku nek Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono colo madu kono yo aku ron baron sopirku jenenge baron ron no pak bane ketoki kaya ana pakune iki lho nggih medun aku cah loro ora tak gugah tak direki ora ono ban bapak iki terus tak buka jendelane kuwi apa ron pakune temu iki pak ning cangkem iki apa ora dituthuk wae ajane. Wes goleke watu lho barang iki. Aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane picer sa.
kamu sih dadi demi iki ora ndek ciri kok. Duwe ciri kabeh nek takon-takon aku iki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae wis tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedhep? Takonono kowe iki malah sok mlaku-mlaku. Dadi ora turu nek kedhep. Kaya ngimpi, ngimpi medeni lho. Jejeri kae iki keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kaya elek meneh kae. Lha no. Iki nek wis rame kemblas. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sopo? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Mbak Ayu ditepek. Kaya kaya ame sewu kaya silet pitik areng ndonge. Lambe iki. Nek neti. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggo barang kok mesti ambruk lho. Kok ambruk? Ambruke nendi? Ayo mbo. Apa nenen? Wong nek kudune nek menggo ki mlumrah terus nengen ya ambruk iki. Yo nengen ya. Iku yo ora ora bisa lurus barang yo. Kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa kowe mlaku kuwi ya cirine panjenengan atine nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nang griyo ngolat ngono kuwi bus. Apa bus? Pindah kon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Ah tak tileki ya kowe nesu engko kok. Aku ora nggawa kompresor ae. Kula kok. Yo nembange. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah yo nganggo kemayu. Yo ben sinden ki butuh kemayu kok sono do disemaluki to. Pinter golek alasan. Merak ati kok ya. Iki mergo adem dadi malah salah. Ben piye kan. Yo! Yeah.
semangku yo kapusane. Tong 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 tok. Tong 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 tok. Tong aku tok dhewe. Ya, mulai diapalke kendangan. Aku yo kapusane. Aku wis kulino. Rasa kapusan. Ben aku karo sing ndang arep cocok e. Heh. Rung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe ora cocok mulai. Ya. Kudune privat iki yo. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing ngatih aku kok. Nggih to. Apa ora cocok? Ayo karang sok bedae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang-tung-tang-tung, tang-tang lu diganti tang-tang-tang-tang, tang-tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane kok, eh? Diwalik. Heeh, ngudu. Lah? Tarung-tarung, dendang, tarung, dendang, tarung, tarung, ayo kan, diwali bodoh, hitungannya kan bodoh iya iya, mangga cancane kowe Tatin wis kepareng ngaturake. Yo. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwarsari. Ya tampilkan Mbak. Monggo Mbak Ayu Purwarsari. Selalu gugur bunga. Kuwi semangane ora gugur bunga. Ayo, jumeneng.